Ah ya mesti kaya pakmu biyen. Kan. Kula kangen lho kalian jenengan. Ya. Salim riyen to. Cantik kira. Cium Aku wegah kok. Kan, wis tuwek lho aku iku aja nemen-nemen. Nah, nyanding kene. Jenengan riyen to. Heeh. Niki Pak Bu sing gendongi kula pas kula tasih alit. Niki sing ngedusi kula pas kula tasih alit. Riyen didusi dicelup-celupne ning jeding. Lho, tapi kan ndang tak dekne to, tak unggahne. Ya mati jenenge. Lho, aku sayang karo awakmu. Berarti Pitekmu apik. Jenengan nyawang pitek kon nyawang isore. Kowe lek tanggang ngene, wah tenan. Kang Gleng sepurutku njaluk ngapura. Bapakmu tak jaluk ngapura. Pian saiki yuswamu pira? Umur pira? Saniki sampun 16. 16. Neng Talun Lor Prapatan kuwi sekitar sampean SD ternyata Bapak. Nah, 16 ki upama bocah kan wis wayahe remaja putri ya ta. Wis duwe pacar, Bro? Dereng. Kowe jane piye? Pripun ta, Pak? Lah kok malah lah terus kowe yang namanya wanita mahal itu kok apa mahal? Wah iya, lah ora ngerti. Tasion talun 75 kuri kok, Dedek.